Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dulur-dulurku, konco subscribe semuanya yang ada di Indonesia. Hitung siang ini ada di Pasar Kliwon Sumber Gempol Tulungagung. Piye regane Pasar Kliwon Sumber Gempol Tulungagung Jemukoan ya iki ya. Iki eneng iki loro iki. Tungkel Pak. Itu ya. Iki sing duwe iki Pak Musin tanggung campur darat. Sore Gunung Budek mangga Pak Sin ya. Wiane wis enek ning kene iki wedhuse iki loro. Iki piro Pak iki, Pak? 46 nego 2 ekor Pak ya. 2 ekor. Iki. Pak ngene umure perang tahun Pak Sin. Sekitar bulanan. Piro Pak Sin? 7 7 bulanan ya, belum ada 1 tahun Pak Sim ya. Ini bakalan dulur ya ini. Ini dibikin masih muda, Bos. Masih muda ya. Ya. Ini bikin pejantan juga boleh ini nanti ya. Telinganya pun semi-semi ini dulur ya. Iki laser tuku pedus iki jenenge Pak Musin iki, Pak Musin ya. Piye Pak regane pasare, Pak? Regane ya stabil lah, Bos. Stabil nggih ya. Mendung Pak nggih ya Kliwonan ya. Bibitan murah ini. Bibitan murah Pak Sin ya. Iya. Bisa Pak Musin ya. Datang ke rumahnya Pak Musin, Tanggung Campur Darat Tulungagung. Terima kasih Pak Sin ya. Ya yo. WA-ne wis enek, tinggal rono ae ngene Pak Sin. Ini ada lagi nih Mas Dendra ya Mas ya. Mas, iki regane piro Mas iki Mas? Iki 22.50 ganteng Mas iki ya. Semi. Telingane ini mau mending wisan iki. Lah sing iki piro Mas iki Mas? sing iki. Ha. Kode ae. Kode Mas ya ganteng-ganteng manek sampean iki Mas. Iya. Kalau iki Mas iki Mas? Wis likur, Pak. Iki selikur Pak ya. Kepak ngadan Mas. Mas, ini selikur. Iki enakmu ya. Iki piro iki loro ngene iki? Loro 3 8 karo lore dulur iki ya. Iki nek Mas Dendra atau Pak Lamidi dari Boyolangu Tulungagung Mas ya. Iki Pak Lamidi iki ayahe Mas Dendra iki jenenge Pak Lamidi Pak ya. Iki kalek endukan mending iki piro Mas ya Mas? Kae duan mending 22.50. Roli kurang karo sing kae loro ya. Dadi loro 4,5. 4,5 loro ayu-ayu iki wedhuse. Jan abang-abang Mas iki Mas. Mana pisanan ya isian ya. Urung, Mas. Sik cemple iki. Wis ganteng mana sampean iki Mas. Iki jenenge Mas Dendra iki Mas ya. Mas, piye Mas regane pasar Kliwonan iki Mas? Iki pasar iki rada sepi. Rodok sepi ya. Kok iso tangga sepi piye Mas? Ceritane lho. Godho-godhok sandangan jajan iki. Arep bodo mari Mas Dendra ya. Heeh, WA-ne piro Mas ya Mas? Ini 0878 348 2951. Oke, terima kasih Mas Dendra ya. Ini kami Mas Dendra, silakan hubungi Mas Dendra dari Boyolangu Tulungagung. Iki bapake Pak Lamidi kuwi. Heeh. Lah iki wedokne wis Pak 5.000 loro, Pak. Iki 5.000 loro manak pisan. Nggih. Ini ada lagi indukan cantik dulur ya ini ya. Iki piro iki? Cantik-cantik ini lho yang digolek iki. Petani. Ya kayak kuwi lho. Oh, iki cantik iki. Iki neh, ngene-ngene iki cantik-cantik iki. Pironan ngene iki cantik cantik iki, Mas? 2000. 2000-an ya? Nego 2000 Mas ya. Iki lek loro ini piro Mas? 39 2 ekor dulur ya. Wah, murah-murah banget ya kambing ya. Iki Pasar Kliwon Sumber Gempol Tulungagung murah Pak Yan ya. Iki jenenge Pak Yan iki. Iya. Iki Pak Yan alamat ndi Pak Yan? Alah biasa kali dawir, Mas. Kali Dawir ya. Oh, iki Pak Yan ngomong ke Kali Dawir iki. Langsung datang ke rumahnya Pak Yan Kali Dawir iki kambingnya iki. Iki loro iki cantik-cantik iki. Lah iki loro iki api-api lho iki. Pak Juki, iki lho api-api namu pironan iki? Iki 16.50. Iki 16.50 gemuk. Ganteng. Iki yo abang Pak Juki ya. Iki neh nih Pak Juki. Iki
Iki neh nih Pak Juki. Pak Juki miri gambar Tulungagung. Oh, iki 16-an. Iki 16-an iki. Diciprit juga diciprit. Oh, 16-an ini murah-murah Mas ya. Ini iki. Iki nek iki Pak Juki indukan cantik iki dulur ya. Jadi kalau ingin membeli kambing ini langsung aja datang ke rumahnya Bapak Judi ya. Miri gambar Sumber Gempol Tulungagung. Datang ke rumahnya nego di sana harganya ya. Oke, kambing ini. Ini kawasan lanang-lanang dulur, jantan-jantan semua ini ya. Ini jerabangan. Nah, ini saya mau tanya-tanya sama Reza. Mas, regane piro Mas Mas Reza? Harganya 24 nego. 24 nego poel Mas ya. Nggih, poel. Sak gini Mas ya, 24 ya Mas Reza ya. Iki Mas Reza, 24. Ya, 24. 24 cuma sama gini iki poelan. Sakmene gedine, Mas. Lho ya sampe gini Mas Reza. Neh ndi Mas ini sampean Mas? Aku aduh. Iki mati piro? Iki piro Mas Reza iki? Ini 26 nego. Ini 26 nego. Wah, super gemuk Mas Reza ya. Super gemuk. Nah ini. Mas Reza iki. Iki yo Mas nih ya. Ini 26 juga ini. Kain nih Mas Reza ya. Satu unggal 26 berarti 52 2 ekor. Ini. Ganteng Mas ini Mas. Ini ganteng juga ini. Nah, ini. Ya. Mas Reza iki Mas Reza iki. Mas, selamat siang Mas. Piye Mas regane pasar Kliwonan iki Mas? nggih, parah paju tapi kalem. Kalem Mas adole kudune ya. Mas, WA-ne piro Mas? 085 Oh. 784 434 341. Oke, terima kasih Mas Reza ya. Ini kambingnya Mas Reza, langsung aja hubungi Mas Reza ini. Kambingnya gemuk-gemuk. Dulur ya. Nah, ini. Itu masih berada di Pasar Kliwon Sumber Gempol Tulungagung. Ini kawasan kambing pejantan semua dulur ini ya. Mbak Kajimat, Mas Akib ini punyanya ini ya. Ini ada lagi warna putih super jumbo. Ini ada lagi tanduk panjang warna merah. Namun masih Mas. Iki nek Pak Musani iki Pak nih ya. 3,5 Musani ya. Lor dene kae. Kuel Pak niki Pak. Nggih. Kuel iki 3,5 dulur ya. Entek dhuwur ngisor isik. Lemu. Iki nih lor dhewe Mas ya. Pak Musani sing duwe iki. Nah, ini punya Pak Musani 26 saja. Iya. Ekonomis 26 iki. Iki nih Pak Musani. Kami jemre 2000. 2000 ini Pak Musani bakalan. Murah iki, Mas. Bakalan. Ini Pak Musani mau iki. Lah irenge piro Pak niki Pak niki? Ireng 3 Telu siji ireng rupane tapi super gede. Nggih. Ireng. Jenenge Pak Musani iki. Piye Pak regane, Pak? Harga mumpung murah. Mumpung murah, petani kon tuku Pak ya. Lagi mahal iki. Oh. Deret gas larang iki Pak ya. Larang, malam larang. Maleman larang iki. Oh, maleman larang Pak Musani ya. Dulur ya kalau ingin membeli kambing langsung aja ini ya. Kambingnya Pak Musani. Alamatnya ngendi, Pak? Tanjung Kalidawir. Tanjung Kalidawir. Langsung aja datang ke rumahnya Pak Musani ya. Ini orangnya ini Tanjung Kalidawir Tulungagung. Ini punya hitung ini dulur ya. Ini 13,5 harganya ini. Ini lanang bakalan ini 12. Nih punya hitung. Petani banyak dulur ya. Petani banyak pembeli. Ini punya hitung juga ini dulur ya. Nah ini 227 2.700.000 beranak satu kali dulur ini. Kalau ingin membeli kambing ini bunyi hitung ya. WA nya 085 748 290 787 kalau belum laku. Nah
lagi. Ini harganya 15,5. Ini punya hitung juga ini, WA-nya sudah ada dulur ya. 13,50 lah loro dor-doro Mbak ya. Kakean go mau Lemu-lemu piro Mbak loro Mbak? 25. 25 iki ya. Doro-doro. Doro-doro. Doro-doro belum siap kawin iki Mbak. Lah iya kowe lane gelem murah. 25 loro baran ya. Piye Mbak regane pasar Kliwon iki Mbak? Stabil ya. Mbak Saniran panggah omahe Mbak ya. Panggah Mas. Pucang Laban. Matur suwun Mbak. Ya iki 17 loro. Temates kuwi gibas. Ini ada lagi punyanya Bapak Yono dari Batokan Ngantru Pak Yono ya. Ini merah. Nah, ini yang merah ini paling ujung berapa Pak Yono? 16 Pak Yono ya. Kok murah Pak Yono? Murah iki. Nah, ini 16,5 hitam. Yang hitam 11 Pak. Ini. Wah, ini ganteng Pak Yono ini Pak Yono. Ganteng iki 2 juta. Bro, Pak. Selikur Pak. Selikur. Iki yang ganteng-ganteng nih Pak Yono ini. Iki lho Pak. Oh, iki biasa, setere Pak, bro 13. iki, ireng. Iki sebentar iki 19 Pak. Iki setere 19 Pak Yono ya. Lembute. Buntute yang tebal. Andel tebal. Kuwi sing jero Pak Yono luwih ganteng nih Pak Yono. Iki Jawa Randu. Jawa Randu berapa Pak Yono? 2.500.000 Pak. Ini 2.500.000 dulur ini ya. Ganteng, superan nih Pak Yono ya. Oke. Wih, ini ya. Dulur ya kalau ingin membeli kambing ini langsung aja ya. WA atau datang ke rumah Pak Yono ya. Batokan Ngantru Pak Yono ya. Kalau jauh-jauh saya nggak bisa ngirim Pak. Nggak bisa Kalau ngirim, ada yang ya? jauh tanya-tanya nggak bisa ngirim. Ini hari belanja Pak Yono ya. Iya. Iya. Pak Yono. Dekat saja Pak. Piye regane pasar Kliwon nih Pak? Regane ya cukup lumayan Pak. Lumayan Pak Yono ya. WA ini jangan lupa Pak Yono. WA nih. Ini tetap Pak 085 230 922 522. Oke, terima kasih Pak Yono ya. Mudah-mudahan ada yang hubungi. Sekian dulu dulur. Siap ngantar tapi Jauh. jauh enggak ya. Sekian dulu dulur, jangan lupa subscribe karena subscribe-nya saya tunggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini anaknya Pak Yono ini. Namanya siapa Mas? Namanya Sandi. Sandi Mas ya. Wis pinter bakal wedhus iki. Matur suwun Mas ya. Nggih, sami-sami.